Bapak ingkang ngersake orek-orek jamu-jamu kasuwun nderek jumeneng wonten sasana cor-coran nggih. Pupus gedenge raja dasar bagus sing prasaja piye rek-rek montore mabur ya de ono jangan ono piye ayo jangan lo dek kuning buah ketimun petik satu kupu kajamu sering ya minggah jamu-jamu perwantang ora ketemu temu pisan kok tambah sayang.
datang turun ke hati Yali milik kena dibendung Jajak kono latung sadodo Pedote talike kena disembung Pedote tresno nang dodoro Kendas luwesi jarane selembar godhonge karo watone sabar narima. Nggih, salajengipun nggih